bunder kepleng sumorot mangilak-ilak cahyane nrabas sakalir kang tinebah dadi ambyar mubyar tekate kenceng tan ana kang bisa ngalingi lan tan kinereh ing mobah mosi ing kahanan hanenggih Sang Bagaskara ngregancang mring awang-awang adoh papane nanging daya panase kagilo-gilo kawasa mrawasa saben makhluk mesti tunduk nglumpruk tanpa daya sunare srengenge sumelet mahanani hawa benter hanguntar-untar temah bengawan kedong tuk balumbang sami kasatan toya bumi rengko lemah nelo kekayon sami wuda merga entek godhonge garing blasah ing kisma saben-saben kang gumelar gampang kobar dening swasana gampang kobar dening uruping geni labet garing lan ringkiye ora ngemungake wreksa wisma wana nadyan jiwa manungsa uga gampang kebrongot kobong dening swasana panas baran buteng budine larang sabare gampang muringe kaya gegemawa sak enggon-enggon bisa mubal saben senggolan mletik malatu-latu merga ngendelke kasudirane ngendelke panguwasane lan ngendelke donyane kautaman lumpuh tepo slira rapuh rasa kamanungsan rubuh dupeh bisa muwus banjur omong sak gelem-gelem guneme manguwuh-wuh rasa gething den pupuk saya wimbuh nyacat ngino sak pepadane tanpa rasa ewuh tumindak dursila pakarti candala ora mingkuh nadyan dudu duweke mangan mung waton butuh sing demen gendak selingkuh mbuh ora weruh keh wong adu-adu lan gampang didu mula padha tangga nganti ora wanuh sedulur dadi musuh anak karo wong tuwa munjung pisuh negara kisruh akeh rusuh saben nggon ricuh padha bangsa srawunge lumuh keh pengarep-arep ning arep aruh-aruh nanging jerone gedhen-gedhenan angkuh rebut panguwasa pupuh pinupuh tandarbe rasa trenyuh gamane perang dudu mimis mriyem bedil nanging reka daya kang ampuh tegane lelara kaya teluh kahanan saya gegirisi lamun tan betengi negara bisa rubuh hamung jiwaning para satriya kang tangguh para prawira kang wis saguh dadi tamenging negara ngudhokake urip kanggo nuwak atik jejeking nusa lan bangsa tekad kang ora mingkuh tuhu prajurit sejati kang terus rumeksa rahayuning nagari murih tetep lestari widodo lan wutuh dogane para tamtama kaya mendung kang yupi weh pengayoman lan ngayemi para kawula kridane para taruna muda lan putra bangsa nyanggul karyaning praja linambaran tulus hangabdi dadi wujud sungkem bektine mring Ibu Pertiwi kang piringit papan ing widara kandhang
mbayune tan kantun sak nara nyono ragil dyang Bratajaya timure rahayu kalih saking sapi kala Kanjeng Rama Prabu Basudewa ing ripalungguhan sakmangke badhe kula tagih janji paduka Kanjeng Rama Prabu Basudewa anggenipun keng putra kula Kangsadewa badhe ngawontenaken tontonan hadon-hadon jago manungsa ingkang mapan ana ing alun-alun Praja Mandura. Kula sampun siaga jago kula nenggih Paman Patih Suratri Mantra. Sumangga negara Mandura kula aturi pados jago. Sapa sing kira-kira trep lan pantes nandingi kridane Paman Patih Suratri Mantra. Sono Narayana Bratajaya anakku. Duh, Koko Prabu jejimat pepunden kula donya prapteng delahan. Koko Prabu Basudewa sajak nedeng kalimput ing pepedhut punapa ingkang dados daruna. Sumangga kula aturi hamedhar sabda. Nuwun inggih Duh Koko Prabu. Menawi wonten gembolaning raos ingkang kineker mugi saged kababarna kanthi trawaca. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Oh, adhiku Yayi Arya Prabu lan Ugrasena nganti aku ora bisa ngadeg jejeg
negara Mandura iki arep nemahi lelakon apa? Sajake anggone si Kangsa Dewa bakal nganakake adon-adon jago manungsa mung kanggo srana bakal nguwasani negara Mandura iki. Waduh, lajeng kersanipun Koko Prabu Basudewa kadosa pundi? Dina iki uga Arya Prabu Enggalu marapana Widara Kandhang tilikana putraku Kokrasana Narayana lan Sibratajaya kang sengaja ndak singetake ana kademangan Widara Kandhang. Aja nganti telung mutiara sing tak tandur ana Widara Kandhang konangan kelawan titisane mungsuh Enggal Budala Arya Prabu nuringgih nuwun pamit Joko Prabu Basudewa. Hangodare Tyasreriwut Urawati rawat wawahati wedi lamun kauningan mring sangambek ngumaladi Tanwandi binar diploko kajurnan kang hamba juti Yayi kadangipun Kakang Yayi Ugrasena kula wonten dawuh tinimbalan Koko Prabu Basudewa miji keng rayi kula pun Ugrasena. Dina iki uga ana kewajiban kang kudu sira sangkul Yayi. Punapa ingkang kedah kula tindakaken Duh Koko Prabu. Munggah gunung mudhuna jurang. Golek ana manungsa kang sekti mandraguna. Pilih tanding sajroning ayuda sing kira-kira kuwagang ngadepi kasektene jago saka Sengkapura ya kuwi si Suratri Mantra. Kalamun manungsa mau bisa ngasorake kridane patih Suratri Mantra, mesti wae bakal tak wenehi ganjaran kang gedhe. Bobot timbang kelawan lelabuhane Ugrasena. Nuringgih Trawaca dawuh pangandika paduka Jeng Koko Prabu kalilan keng rayi Ugrasena badhe nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu. Ya lelungsen ndak bebakali nganggo tekad satriya tanah Jawa. Muga-muga pedhot pepeteng ingkang nglimputi bumi Mandura Enggalo bisa sumilak Ugrasena.
lon-lonan lumampah Dian Ugrasena hangupadi jalma baya sinten ingkang pantes jinejer dados jagone Praja Mandura kinarya nandingi kridane Sang Suratri Mantra gantya ingkang winuwus madheg Kadipaten Sengkabura Prabu Kangsadewa ingkang kekitrang kaya kidang gemprong-gemprong kaya singa barong ngumba kaya uwa kobra solaing Prabu Kangsadewa kalamun cinandra kadya mliwis nyampar banyu Sengkabura Prabu Kangsadewa
Rumah wayun Kangsa dewa goro rupa mangesus kadyangen pang sempal kaprapal selo-selo kaplasa satulum mayu mangungsi kagiat kagodha kang jaga bumi reca manik sejatining alam kang tinuding jagat ya bandhaku ya donyaku. Paman Patih Suratri Mantra paman. Kawula wonten tinimbalan ingkang adhawuh anak angger Baswara Kangsadewa. Hamiji keng paman ing kepatian pun paman Suratri Mantra. Abdiku sing tak tresnani Kala Prajeka wonten dawuh tinimbalan sang adipati lan kowe sing lungguh ana mburi abdiku sing uga tak tresnani Kala Pragalba ladalah wonten dawuh tinimbalan Kanjenge Adipati Baswara Kangsa ratu ing negari Sengkapura. Apa to marmane? Apa to darunane Paman Suratri Mantra Kala Praceka lan Kala Bragalba adoh ndak awe cerak-cerak saya ndak raketake. Krana babakan kang bakal ndak babar magepokan kelawan reka daya lan sandi upaya kang rinakit dening Baswara Kangsa Ratu Kadipaten Sengkapura. Anggonku bakal jongkeng kelungguhan Ratu Mandura sing diasta kelawan Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Senadyan biyen Kangsadewa kuwi cedhak karo Prabu Basudewa, nanging dina iki Kangsadewa kepengin ngerek gendera dhewe ing pamrih supaya ambruk adeke Praja Mandura. Tak baleni meneh, senadyan biyen Kangsadewa kuwi cedhak karo Prabu Basudewa, nanging dina iki Kangsadewa kepengin ngerek gendera dhewe. Arepa dikaya ngapa lan kepiye? Kangsadewa Ratu Sengkapura ora trima yen mung dadi wong nomor 2 ana negara Mandura. Aku kudu dadi wong nomor 1 ratu ana negara Mandura. Lajeng reka daya kados pundi? Reka daya kados pundi ingkang badhe paduka tempuh kangge srana njongkeng kawibawanipun Kang Rama Prabu Basudewa angger. Paman Suratri Mantra kados pundi nggir? Kanthi cara Kangsadewa bakal ngadani, Kangsadewa bakal nganakake tontonan sing jagat durung nate mulat, donya urung tawana. Wujute adon-adon jago manungsa. Sampeyan Paman Patih Suratri Mantra sing kula tuding jinejer dadi jago saka Kaneman Sengkapura.
nandingi kridane jago saking kasepuhan Praja Mandura. Mula mang tata awak sampeyan ingkang kula deng kaya kendhang ibarate supaya samapta ing gati sawega ing diri mangsirnake jago saking kepatian, mangsirnake jago saking kasepuhan Mandura. Yen sampeyan Paman Suratri Mantra bisa ngalahke jago saka negara Mandura, Kangsa Dewa bakal dadi ratu negara Mandura. Sikrabala kang pumingal perang tampa samya medal lir tatit wileting kodho lir tatit wileting kodho Ganyuwanggung mangun sangiti benjang sangat kimicil Ladinya ngedali wus ing nuninggih nger mboten langkung ngestokaken dawuh kula sampun saged ngukur kang Paman Suratri Mantra sampun saged ngukur menawi jago utawi senopati saking negari Mandura Patih Suratri Mantra mboten badhe sulap dumateng kaprawiranipun nggih. Bagus. Kala Prajeka. Kula wonten dawuh Sang Adipati Amiji dumateng ing abdi kula pun kala Prajeka. Wis cetha ngegla kang tanpa warana kalamun Kanjeng Rama Prabu Basudewa kagungan putra cacah 3 kang disingitake utawa didelikake ya kuwi antarane 1 Sikakrasana, angka 2 Narayana lan sing pungkasan angka 3 ya kuwi si Bratajaya. Anak 3 kuwi mau disingitake utawa didelikake mapan ana kademangan Widara Kandang. Mula kang mangkono sing dadi klilit mungguing netra satru mungguing cangklakan tumrap gegayuane Kangsa Dewa anggenku kepengin nglungguhi dampar keprabon Praja Mandura ora ana liya kejaba anak mbarepe Prabu Basudewa sing jeneng Kakrasana kang sarta anak 2 ya kuwi anake Prabu Basudewa sing jenenge Sinarayana. Lajeng kersanipun kados pundi? Kula kala bragal baca madhong dawuh sinuwun ngandya wadyabala sakwetara banjur jumujuk ana kademangan Widara Kandang. Golek ana bocah 3 kuwi mau. Kowe tekan Widara Kandang kok ketemu karo bocah lanang sing gagah gedhe dhuwur pakulitane bule ora sambok takoni babaten gulune. Punika sinten sinuwun? Kuwi putrane mbarep utawa putra pambayun saka Rama Prabu Basudewa sing jenenge Kakrasana. Ewadene kowe tekan Widara Kandang ketemu karo bocah lanang pakulitane ireng cemani dedeke ora sepira ora sah ditakoni babaten gulune. Punika sinten sinuwun? Ya kuwi sing jenenge Sinarayana adine Sikakrasana. Ingkang angka 3 kowe njujuk ana Widara Kandang kok ketemu karo bocah wedok sing ayu rupane pakulitane ireng nanging mimbuhi parang manise ora sandadak mbok takoni
babat gulune. Aja. Babat gulune dengkelmu kuwi. Kuwi sing jenenge Bratajaya utawa Silara Ireng sing kuwawa gegem atine Baswara Kangsa. Rena pantaraning wengi Prabu Kangsa Dewa tansah gandrung kepaung edan kepayang marang kasulistyaning warna si Bratajaya. Pondongen si Bratajaya mapan ana Sengkapura, Bratajaya bakal tak palakrama. Bratajaya bakal tak rabi dadi garwa prameswarine Prabu Baswara Kangsa ing Sengkapura. Menawi tetela mekaten boten langkung ngestaken dawuh. Lho nggih, ngestaken dawuh Sang Adipati. Boten langkung ngestaken dawuh paduka ingkang paduka tujun nggih punika Kakrasana lan Sinarayana. Menawi Bratajaya boyongen ana Sengkapura. Nggih, ngestaken dawuh. Ora ketang colok lintang sambung obor rambatan pundak. Kereken gendera barbang bareng-bareng tumandang. Budhalo Widara kandhang dina iki.
Datan ngawruhi kang tekane tanpa sangkan sameja pangkat badari sarasati sayati randayati matari sesanti asung panggonto brataning kautaman rantak-rantak sumeblak soroting Sang Hyang Pratanggapati ing brang wetan anelai ginapit gunung temah tumlawung sorot lembayung semburat banglir socaning uga rapuh narata sunare Sang Hyang Arka tinampi siraping pendopo kademangan widara kandan dasar kademangan kang wis mandiring pribadi pinaringan kanugrahan dening Sang Nalendra Agung ing Mandura dados bumi perdikan tegese ora duweni kewajiban asok pajet marang negara Mandura rinten dalu ingkang kababar amung ayem tentrem jenjem permanem anane hayu lan rahayu guyub rukun samat sinamadan daya dinayan sedaya para kawula gesang kanthi ngunjukake gedene rasa syukur marang purbaning Hyang Agung
Apa to darunane kang mangkono? Awit pintere Ki Demang Sagopa anggenya nggulawentah dumateng para kawula ing Widara Kandhang. Senadyan namung sak derajate Demang, nanging wis kawentar wicaksana, wasis, waskita ing esti, mumpuni ing agalalus. Mangkono kang garwa Nyi Demang Sagopi Gya daya-daya anggenya hanya keti. Leng-leng ora miyaning kang sasangka kumenyar mangrengga uruming puri mangkin tanpa siring halep nikang omah mas murubing langit om takyan sarwa manik senadyan akeh basa kang runtut, senadyan akeh tembung kang patut,
nanging mungguhe Demang Sagopa ora ana tembung kang sarta basa sing ngungkuli endahe ucap syukur kunjukana ngarsaning dat ingkang murweng dat. Apa to darunane kang mangkono? Marga pakliwering kahanan mubah musi ing lelampahan kabeh iki kenikmatan saka pangeran sing manungsa diwajibake kanggo nyukuri. Kejaba saka kuwi pangeran uga paring dawuh lumantar kitab suci kang surasane sok sapa menungsa sing tansah ngunjukake rasa syukur sayekti bakal ditambah sing dadi kenikmatane kosok baline sapa sing kufur tegese ora gelem nyukuri kenikmataning peparinge Gusti sing murbeng dumadi sayekti bakal nampa pasiksan kang abot. Bojoku sing ayu dhewe Nyi Sagopi, ana dawuhmu apa Kakang Sagopa nimbali aku Nyi Sagopi? Sing pinter ya, anggonmu nyukuri kenikmatane Gusti. Senadyan kowe kuwi dikodratake dadi bojone Demang, nanging saka petunge Sagopa sing diarani wong tentrem, sing diarani wong mulya, ingkang sinebut wong sugih kuwi ukurane dudu raja brana, dudu derajat kang sarta pangkat, sawah amba tegal jembar, nanging kenikmataning pangeran sing ora ana tandinge ya kuwi kalamun to awake dhewe urip pinaringan seger kang sarta kewarasan adoh saka penyakit. Wis to Nyi Sagopi, ngakuwa bandamu sugih, ngakuwa bandamu pirang-pirang, omahmu gedhong magrong-magrong, keretamu pirang-pirang, ning yen to awakmu rina pantaraning wengi tansah digrogoti dening wujute penyakit, njur kapan lehmu bakal ngrasakake kenikmatan urip ana jagat padang iki. Ngono ya Kiai? Iya. Yen saka petungku ya ngono kuwi. Tah, saiki mara gage gagasen Nyi. Saiki mara gage pikiran. Ning donya kuwi wong urip ora bisa uwal, wong urip ora bisa endo karo sing jenenge panganan. Merga panganan kuwi kanggo sarana nyambung marang uripe manungsa. Saiki jajal sak nikmat-nikmate panganan. Apa ana panganan sing ngungkuli nikmate sate kambing? Nak ora ana to? Nah, saiki mara gage gagasen Nyi. Wong sugih karo wong miskin pengen mangan sate kambing kuwi ya padha. Wong sugih tegese sugih nepsune nagih. Merga yen apa-apa dipangan dasare duwe duit, racake awak iki tansah ditimbrung karo wujute penyakit. Mula wong sugih yen mangan iki akeh nyirike, ngono. Adile Gusti iki ana kono kuwi. Wong sugih pengen mangan sate kambing, janjane ya duwe duit, iso tuku yen perlu dituku sak bakule. Ning kok capok wong sugih mau ora wani mangan sate kambing sabab apa? Sabab duwe penyakit darah tinggi. Adile Gusti sing gawe urip ana kene. Padha karo wong melarat, padha karo wong melarat, Kang Jan, Kang Rin, Kang Min kae. Pengen mangan sate kambing, janjane ya ora duwe penyakit apa-apa, ning ora wani tuku sebab nah, kuwi lho do ngaku cahe, ngono. Wonge ya teko. Nah, ngono kuwi. Mang mula. Kowe sing
mula leh pinter leh nikmati utawa nyukuri kenikmatan peparing saka Gusti ingkang murbeng dumadi. Malah yen kowe bojoku sing tak tresnani Nyi Sagopi, yen kowe gelem glejah, yen kowe rina pantaraning wengi gelem nalar wong sugih karo wong miskin, kuwi penyakite wae karo sing gawe urip meso digawe beda. Lah, saiki jajal, yen penyakite wong sugih kuwi penyakit jero, yen penyakite wong sugih penyakit jero sing bebayani tur ragate anggone nambani kuwi regane larang. Nek yen penyakite wong miskin, penyakite wong melarat, kuwi penyakit manggon ana ing jaba, kuwi tamban-tambanane murah. Jajal saiki pikiran wong sugih kae. Penyakite wong sugih ke apa? Penyakite wong sugih ke penyakit nggon ning jero, contone jantung, liver, tumor, ginjel lan sak panunggalane. Kuwi penyakit jero. Tamban-tambanane ragate ya larang. Beda karo penyakite wong melarat kae. Penyakite mung penyakit jaba, tur to penyakite enteng-entengan wae. Contone apa Nyi? Panu, kadas, gudik, koreng, lan sak piturute. Kuwi tamban-tambanane murah, tamban-tambanane mayar, dikukur ngono tok wis marem. Ora mung penyakit Nyi, iki kena kanggo kesimpulan. Apa wae titenono, patone nggone kok ning jero, kuwi regane mesti luwih larang. Nek yen manggon ning jaba, kuwi regane mesti murah. Contone apa ki? Contone sing kene enek, sinden kae ngangge jarik. Jarik kae nggene ning jaba. Regane jarik ki pira to? Regane jarik ki tak gawe pol ngetepol 300 munggahe 400. Jajal aku tak takon, jerone jarik apa entuk dituku 300? Lek ana kedadean sing dijariki kok luwih murah timbang jarike, lan jero wis bosok ngono. Bosok koklok rubung laler gilane ngono. Mula ya ki gandeng ana widara kandang. Gandeng ana widara kandang kene, kowe dadi bojoku. Dasare duweni anak-anak wujude Udawa, Kakrasana, Narayana, Bratajaya lan Silarasati. Sing ripalungguhan iki wis ngancik ing dewasa. Nyatane ya pinter, ngendahake dawuhe wong tuwa. Lha iki lho. Wong tuwa kuwi lek dibekteni karo anak, umure kaya tambah 100 tahun kuwi tenan. Ning kok capo senajan wong tuwa mau umure isih enom, duweni anak sing merosa, duweni anak sing nakal. Bendinane boyo montor blayer ngalor ngidul. Woyo ning cangkring golek begenggek. Ngono kuwi umure wong tuwa senajan isih enom ning anguk-anguk neraka jahanam kuwi tenan iki. Mula tingkah laku lan munamunine kudu sing dadi anak kudu enak mungguing pandulu lan kepenak mungguing pangrungu. Mula aku lan kowe Nyi Sagopi wajib ngucapake rasa puja lan puji syukur kang jero marang purbaning Gusti ingkang ngakarya jagat. Wong tuwa rasane kaya munggah swarga tunda sanga kalamun anak-anake dadi putra putri sing soleh lan solekah. Kosok baline Nyi, wong tuwa kosok baline wong tuwa rasane kaya nyemplung neraka jahanam yen duweni anak merosal nilar saka paugraning kautaman Nyi Sagopi. Permara reh mangosamya ngambreng dadi karunaning kaswasih ring marga Hamalatgung.
Risang Ganda Mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Humyus Hammarabaya Hanto Permara reh mangul somyo ngambreng dadi karonaning kasuwase Aneng marengga menalatong Risang Ganda lan Pratmaja leng-leng lalu mangulati Sapa kae? Lagi cawawan sabda ora kang sumewa gegering pasewakan Hanjarah kang puspita harum kasiliring samirana mrih Sekar kadung ngas gandanya maweh raras ren maning driya
sak rawuh paduka wonten ing Widara Kandhang Sagopa ngaturaken sembah pangabekti minangka tandha pengaji-aji mawan tuwan-tuwa kunjuk ngarsanipun priyayi agung saking Praja Mandura Raden Arya Prabu. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita ya ki Demang Sagopa wis ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat pangestuku mara gage tampanana ki Demang Sagopa. Inggih Gorawalan anggen kula pundi paring pangestu paduka kula tampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Bingah raos sing manah prasasat kajugrukan Wukir Sari kablabaran Samudra Madu. Ing atasipun Widara Kandhang ingkang namung mekaten kawontenanipun parandene kerawuhan priyayi agung saking Mandura nuwun inggih sinuwun Raden Arya Prabu. Kula ngaturaken panuwun nggih sinuwun. Lajeng mbok menawi wonten perkawis ingkang wigati bebasan nyidam rujak ing Cempaluk cumengklungen daya-daya Sagopa kepengin weruh jati ning jati ngene ya ki keroyo-royo nganti aku tekan Widara Kandhang kene ki merga mituhu dawuh pangandikane Kaka Prabu ing Mandura ya kuwi Kaka Prabu Basudewa. Aku Raden Arya Prabu kinenak yenake kepriye kabar, kepriye pawartane, kepriye kabare para putra-putra Mandura, becik Kakrasana, becik Narayana kang sarta si Bratajaya. Kang wis sawetara wanci wiwit kuncung nganti gelung, wiwit bayi abang kang isih brangkang nganti sak mengko dadi satriya Crapang ingkang kondhang, kang wiwit cilik digula wentah dening Ki Demang Sagopa lan Nyi Demang Sagopi ana Widara Kandhang kene. Kepiye kabar kang sarta pawartane putra Mandura katelune kuwi Ki Demang Sagopa? Inggih kula tak matur menawi anak kula Kakrasana menika nyat leres-leres sanget gawe marem atine tiyang sepuh. Nadyan Kakrasana punika kula ingkang gula wentah wonten ing Widara Kandhang mriki ning gandeng menika sejatine Kakrasana tedhak turune Nalendra Agung mila hambeke mila watake satriya lan kanalendran punika tetep nyarira wonten angganipun Kakrasana. Lah ning duwe watak elek Kakrasana menika duweni watak cugetan, manggan mara tangan, angger enek wong sing ora jujur, ana wong sing ora prasaja, tan wurunga tiyang kala wau langsung dijotos kaliyan Kakrasana. Niku saestu. Wong ngono, nggih. Hambeke Kakrasana nganti kaya ngono. Inggih kaluhuran kados mekaten. Lah yen sing angka loro si Narayana, lah nek Narayana niku lare sing boten nate saba griya. Angger kumpul karo Udawa niku kaya tumbu oleh tutup. Rena wengi mesti ngluyur, angger ana brahmana sing pinter mesti disuwitani, ana pandhita sing wegik mesti diguroni. Janjanipun sejatine Narayana niku ngelak ing kawruh, ngelak ing ilmu. Niku wateke Narayana kados mekaten. Lah yen si putri utawa si Bratajaya utawa Lara Ireng, kabar pawartane kepiye Ki Demang Sagopa? Lah nek si Bratajaya menika dasare nggih wong wadon, dasare nggih tiyang setri. Rinten pantaraning dalu tansah wonten ing griya. Mapan wonten ing pepengkeran wonten ing kademangan Widara Kandhang mriki. Leladi olah-olah dedaharan sarta bebantu ibunipun Nyi Demang Sagopi. Anggenipun cecawis dumateng para kulawarga. Cekak cukupipun Raden.
cekak cukupipun lare 3 kala wau dados sedaya Raden Arya Prabu. Lenglenging driya mangu mangun gong ganduan rimang lirlena tanpa kanin lirlena tanpa kanin lirlena tanpa kanin yen tantu luso yen tantu luso mengko sang Hyahupama toblas aku rumangsa bombong aku rumangsa marem bareng keprungu ceritamu saya bareng krungu kabare Sika Krasana mula kang mangkono ki Pruhanira besok sak surute Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu Basudewa ingkang bakal sinengkakake aluhur dadi pengayom ana Praja Mandura ora ana liya kejaba Sika Krasana mula aku kepengin weruh ibarat emas aku kepengin weruh klelere ibarat endhog aku kepengin weruh dadare carane aku kepengin neter kaprawirane Sika Krasana aku kudu kepiye iki Agyatare sang apirang urinangkul ginempit kempit dosang retnaning dawana nuwun sewu menapa mboten lepat anggenipun kula mirengaken mbok menawi paduka badhe ndadar dateng kasantosaning anak kula pun Kokrasana Ki Demang Sagopa ibarat gunung bakal tak unggahi segara bakal ndak jajaki ya kanthi cara mangkono aku bisa ngukur marang kasantosaning lair kang sarta batin Sika Krasana merga calone bakal didadekake ratu ana negara Mandura yen mekaten Sagopa namung badhe tut uri watonipun nyuwun sewu paduka saged gawe geger paduka saged gawe gendra mapan wonten ing widara kandhang mriki saya ngerti yen Kokrasana menika bapake diajar utawa dipulasara dening tiyang sanes pun to niki mengke Kokrasana mboten usah jenengan tantang tartamtu kemawon Kokrasana niki mengke bakal ngamuk punggung Suratamtaha mati aku aduh Kokrasana aku tulung aja
bapakmu di Purwasara nang. Ayo sambato. Aduh kok rasane tulung ana. Oh. Oh. Joyong aduh kok rasane aku tulungono bapakmu diajar wani bapakmu dipolo ganteng ayo sambato kuwi Yang satelek wong gerang ora kena ginawe becik, wong gerang wong tuwa ora kena dieman. Ing atase kowe wong desa, wong gedhi bal 17. Ewadene ora gelem masuk bulu bekti, ora gelem masuk pajek marang negara. Ayo. Ing dina iki, ing Ripalungguhan iki tangane Harya Prabu kang bakal nguntapke nyawane Sagopa. Aduh mati aku. Aduh, aku rasane tulungan bapak bule. Kowe ladalah biang satelek. Aku rasane anakku lanang kowe. Lampun sira hanggep guru kaki ani liya manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kang ruhe kang ibadah lan syukur oleh wong tapa ingkang bosta mikir papeh ing liyan ayo maju pantas sira kuranana kaki saratane sapru mati we. Oh. Say. Wah. Ta. Wah.
Kakrasana wis. Ayo. Aduh Yung, aduh Yung. Aduh. Lho. Bapa Sagopa. Wah, aku njaluk pangapura Bapa. Aku ora sengaja. Merga niate Kakrasana bakal ngayomi paring pitulung marang Bapa Sagopa nganti ora sengaja kowe tak jotos. Bapa kowe tangiya. Bapa, kowe aja mati dhisik, kowe aja ndhisiki anakmu Kakrasana. Bapa, iki tenan iki mau Kakrasana ora sengaja. Wah, Bapa Sagopa. Kaya ana wong wedok ayuda kae sapa? Endi? Endi? Wis mangsaku. Wis tuwa kok. Wis tuwa barang kok ngerti wong wedok aya. Tuwa ira umure ngono. Aku njaluk pangapura ya Bapak. Ora sengaja aku mau njotos kowe, ora apa-apa. Nadyan sengaja karo ora sengaja rasane padha. Ning aku bungah, aku marem. Aku marem nyawang tandang kridamu anggenmu peperangan. Ning tak jaluk kasektenmu sing gegiris iki kudu dilambari nganggo rasa kawicaksanan ya Kakrasana. Supaya tindak tandukmu ora kesusu grusa-grusu. Temahane kleru. Keseluruh dalan kang kleru. Karepe Bapa Sagopa kepiye? Ngosik iki mau sing ndok ajar sapa? Jarene penggede saka Mandura jenenge Raden Arya Prabu. Lah iya Arya Prabu ki sapa? Arya Prabu ki kadangan nome Ratu Mandura Prabu Basudewa. Iki mengko mesti glandang carang tekan pucuk, kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Rawe-rawe bakal tak rantas, malang-malang bakal tak putung Bapa. Menengo sik lambemu nek dikandhani wong tuwek. Lah iki mengko Arya Prabu laporan. Sedulur tuwane ya kuwi Prabu Basudewa. Wekasan Prabu Basudewa perintah prajurit Mandura sing cacahe won kon ngepung Widara Kandang. Jal iki mengko nasibmu piye Kakrasana? Dadi iki mengko cekak cukupe aku bakal dikeroyok wong-wong Mandura. Kowe wis genah kowe. Kowe bakal dikeroyok Kakrasana dirangket tanganmu, dipapanake ana ing alun-alun Mandura, temahan kowe bakal ditibani hukum gantung, jal pikiren. Mongko kowe rung rabi Kakrasana. Kowe rong rabi kok mati, rugi no uripmu. Njur aku kudu kepiye Bapa? Kowe gelem manut karo aku apa ora? Iya aku manut Bapa Sagopa. Nah, yen kowe manut karo bapakmu kowe bakal slamet. Kowe munggah gunung sing papane ana sak mburine. Kademangan Widara Kandang kuwi jenenge Gunung Jaladara. Gunung Jaladara lho ya, dudu Gunung Kemukus. Aku ning kono kon ngopo? Lho, ndelika ana kono ki ndelika. Ngiras-ngirus nindake semedi malah diening nyedake rasa marang purbaning Gusti Kang Maha Nasa. Ya, yen pancen mengkono aku tak njaluk pamit karo Bapa Sagopa
Uga aku bakal njaluk pamit karo Ibu Sagopi. Dina iki uga Kokrasana tak munggah ana Gunung Jaladara. Sisan gawe aku tak sangu tak mbontot ora ketang. Sak wadah rong wadah aku tak sangu sega saka Kademangan Widara kandang kene. Lho kowe aja nggawa panganan. Lho aku ora entuk mangan, ora entuk ndelik kok mangan iki piye? Kowe engko nek mangan lambemu tan wurunga kecap-kecapmu krungu karo prajurit negara Mandura. Kowe kecekel prajurit Mandura digawa ning alun-alun kowe bakal dihukum gantung. Ora kujur nasibmu. Mangan ora entuk mangan. Wong ndelik kok mangan. Yen ngono aku bakale nggawa banyu sing bening tanggo sangu ngombe angkonku dedelikan ana ing Gunung Jaladara ya Bapak. Lho ndelik kok nggawa ngombe iki piye? Hah? Kowe ora mangan kok nggawa ngombe. Iki mengko mesti kowe iki glegeken. Nek mu glegeken dirungokne karo prajurit saka negara Mandura, kowe konangan, kowe kecekel, digawa ning alun-alun, kowe dihukum gantung, ora apes uripmu. Mangan ora entuk, ngombe ora entuk. Rokok piye, po? Rokok entuk apa ora? Kowe iki piye to? Kowe iki wong ndelik kok nggawa rokok. Kowe nek ngerokok kelukmu kedal-kedul. Wakasan kelukmu kedal-kedul kedule rokok iki kok konangan karo priyayi utawa prajurit saka negara Mandura. Kowe kecekel karo prajurit Mandura, Kokrasana digawa ning alun-alun ditibani hukum gantung. Piye kowe? Mangan ora entuk, ngombe ya ora entuk, ngrokok ya ora entuk. Nek ngono aku tak ndelik ana ing Gunung Jaladara tak turu sakayangku. Wong ndelik kok turu nganggo pikiran apa ora kowe? Kowe iki nek turu ora wurunga Kokrasana mesti ngorok ngono. Ngorokmu umum, ngorokmu wong ning bis ganggu rombongan. Kowe nek ngorok konangan karo prajurit-prajurit Mandura, Kokrasana digelandang wani, digawa ning alun-alun Mandura tibani hukum gantung. Kowe piye? Apes kujur uripmu. Mangan ora entuk, ngombe ora entuk, ngrokok ora entuk, turu ya ora entuk. Ora entuk, mangan ora entuk. Kowe ora entuk ngombe, ora entuk mangan, ora entuk turu, ora entuk ngrokok. Niyatana tirakat, niyatana prihatin, nyiksa raga memulya jiwa. Kowe ora entuk apa-apa, entukmu sambat Gusti. Sambat Gusti kang murbeng dumadi nyiksa raga memulya jiwa supaya uripe Kokrasana tansah kinayawan Gusti kang murbeng dumadi. Ngono lho. Wah. Haribaning satriya linuwe kang marbi mring kaupaman tan pegat mring pangestine. Iya apa iya. Yen ngono aku njaluk pamit. Kokrasana bakal munggah ana ing Gunung Jaladara. Muga-muga donga pangestune Bapa Sagopa bisa nyembuh marang kasantosan lahir lan batine anakmu Kokrasana. Pangestuku gumraja kaya banyu seduda. Muga-muga Kokrasana sembada kang jinangka rahayu kang tinemu Basuki kang kaesti. Lan tansah arum-arum sing dadi lakumu Kokrasana. Arum-arum murat langi Panjaran sari, arum-arum murat
Putra Pandhawa tata gati wisaya ngendriyaksa sara marupa pawana bana margana ing ayah apa bener kowe sing jenenge Demang Sagopa? Inggih lakar kasinggihan ngaturaken kasugengan sarawuhipun wonten ing Kademangan Widara Kandhang mriki. Yo diwanuhake iki andahan saka Kadipaten Sengkapura. Kekesete Ratu Gustiku Dipati Baswara Kangsa jenengku Kala Praceka. Jenengku Kala Pragalba. Janur Gunung Kadingaren kok rawuh wonten ing sudung kula mriki. Sumurupa ki aku tekan kene mung bakal goleki pawongan telu cacahe ya kuwi si Kakrasana, Narayana apa dene si Bratajaya. Kakrasana lan Narayana bakal tak rangket tangane tak srimpung sikile tak pocok janggane. Bratajaya bakal tak boyong. Dene si Bratajaya bakal tak boyong mapan ana Sengkapura. Awit bakal pinalakrama kelawan Ratu Gustiku Dipati Baswara Kangsa. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara nyuwun pangapunten. Kula mboten mangertos papan dunungipun tiyang tiga kala wau. Awit kula inggih dereng sumerap kaliyan tiyang tiga kala wau. Iki Demang kowe aja mangkono. Kabar wis sumebar pawarta wis warata. Kalamun bocah telu kuwi mau mapan ana ing Widara Kandhang kene. Janji kowe nutup-nutupi. Janji kowe ngayomi bocah telu kuwi mau. Aja takon dosa. Widara Kandhang kene bakal tak bumi angus. Kula mboten ngerti. Ajar wae. Kowe wis tak pitik. Bangga kowe. Tuduhno anakmu Kakrasana Narayana lan Bratajaya. Yen kowe ora gelem, kowe kelaken tak pateni. Ayo tuduhno Demang Sagopa. Kowe yen gelem nuduhke slamet sing dadi uripmu. Janji kowe ora nuduhake, wo tak kemah-kemah balung wae. Sagopi bojoku. Bratajaya kawan lunga. Lah kae bocah mlayu-mlayu kae. Weh, lah salah. Tututi. Nah.
Ayo Bratajaya, sing cepet oleh mlayu, sing rikat anggonmu mlayu dioyak-oyak. Widara kandang kahanane banget bebayani. Bebasan ki nepung makul binaya mangat. Buta-buta andane Kangsa Dewa wis tumuju tekan ning widara kandang. Ayo mlayu Bratajaya. Yen Nyi Sagopi arep mlayu ya mlayu wae. Aku tak mapan ana ing kene, aku tak katrem ana ing widara kandang kene wae. Tobat. Kowe kok mbantah karo wong tuwa? Kowe yen dikruyuk karo buta-buta kae piye? Wis kinodrating jagat pinesti ing widi pinurba ing dewa. Sak sekti-sektine menungsa apa meneh sak sekti-sektine wong lanang kuwi nek musuh karo wong wedok kuwi mesti kalah. Wis to ngaku dalang kondang, ngaku ganteng dalang kondang enom laris. Yen diencepi wong wedok sing disenengi wis goblok dadak. Aja ngamuk-ngamuk gawar. Wis Nyi Sagopi ora sandadak karo den gawe buta loro kae tak temonane. Apa bener iki sing jenenge Bratajaya? Sing pinter gawe rengu penggali ratu Gustiku Dipati Baswara Kangsa. Iya pancen bener. Sopo jenengmu Buta Cakil? Jenengku Ditya Kala Praceka. Manuta kowe ndak boyong mapan ana Sengkapura, krana kowe bakal kagarwa dening ratu Gustiku Dipati Baswara Kangsa. Matek ajiku jaran goyang. Sun goyang ana tengah latar, cemetiku sada lanang sun sabetake gunung jugruk, segara asat ndak sabetake jabang bayine Buta Cakil. Teko kedhep teko kerep, teko kedhep teko kerep, welas asih awit saka kemparenging pangeran. Esek cetet, esek cetet. Buta Cakil, upama aku kon milih timbang aku dirabi karo bosmu Prabu Kangsa, luwih becik aku luwung dirabi karo Buta Cakil. Masak sih? Masak? Izo. Mergo aku gemes karo kowe. Lambemu iso ting cringih kaya penyaronku. Kowe gelem apa ora omah-omah karo aku? Aku gelem dadi bojomu. Aku pengen besok yen rabi karo kowe ditabuhi karo kodhok ngorek. Izo. Mengko yen aku karo kowe wis omah-omah, yen wis duwe anak lanang, anake Buta Cakil karo anake Bratajaya jenengno Arya Gareng. Iya, aku mung manut ibune, Ning kocapo yen bocahe mbling,
bocah nakal sapa paran lunga paran senengane mendem bocah bakal tak jewer kupinge bakal tak ajar bakal tak cethoti aja wala gareng aja nakal yo nang kowe nggo dicethoti karo ibumu leren ana nggonmu mendem gareng wis yo nang aja nakal yo gareng Bojleng iblis lanat padha jek-jekan ayo Bratajaya manuta karo Ditya Kala Bragalbu kowe bakal tak pondhong kinarya jatuh kramane ratu Gustiku Dipati Baswara Kangsa mata kajiku jaran goyang sun goyang ana tengah latar cemetiku sada lanang sun sabetake gunung jugruk segara sadak sabetake jabang bayine buta glundung teko kedep teko kerep teko kedep teko kerep welas asih awit saka keparenging pangeran esek cetret esek cetret upama aku oleh milih timbang aku dirabi karo Prabu Kangsa luwih becik kok aku luwung dirabi karo buta gundul nadyan wujudmu barongan nanging aku percaya lamun kowe duweni kasetyan kang linuwih marang wong wadon kowe gelem apa ora dadi bojoku yen gelem ya syukur yen ora gelem ya ora apa-apa lagi niya ta wis blawur mripatku ora gelem karo kowe kuwi aku ya genahake geleme ning welingku siji ya buta yen kowe wis karo aku wis urip bebrayan besok yen duweni anak wedok jenengno Pesek iso celukane Tobrut yen nganti besok gedhe Pesek bocah nakal anak kuwi mau bakal tak pecuti bakal tak ajar aja wala sek kuwi aja ngrepotne wong gerang brut kowe aja nakal mengko diseneni mbokmu dipecuti mbokmu brut
ngapatra